dan uga agama. Seniki kelawan keikhlasan ingkang penuh, teriring doa kang nyata, restu kang pangestu, sing Bapa lan sekabeh guru-guru. Bapa kudu lepas sira kabeh. Demi anggone nglanjutaken ilmu kang luwih dhuwur. Kabeda dia manusia kang paripurna, kang bisa bangun masyarakat, bangsa lan negara, kanggo kejayaan bumi pertiwi. Bapak orang akeh upaya wejangan, Bapak mung cuma nitip sabdane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing unen-unene kados meketen. Bagi Tuhan.